Nggih. Sareng bosku monggo. Abi. Hek aho La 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 la. Kuis ketangan kula ngenteni tika labut tresna nanging keloro-loro sayuraku aduh gemas apa kudu nikah Aduh sayang, Piye, piye? aku cinta padamu. Gombal. Ora ngira yen wis kasih tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Hey, Abi. Hey. Demi cinta pengen menduweni sewu cara bakal tak lakoni. Yen mangkono ya bareng ndedonga nyuwun marang dewa tresna. Ayo Pak D. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira yen wis kasih tekaku. Kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Demi cinta pengen nduweni sewu cara bakal tak lakoni. Yen mangkono ya bareng ndedonga nyuwun marang dewa tresna. Nyuwun marang dewa Kok wis balik kae wong nyapa? Iki kok piye lakone Ron? Aduh. Ayo, iki gawanmu ta, Bos? Hah,
Wah, piye to jiane. Matur suwun nggih. Makasih, matur suwun bosku. Ditunggu lainnya.